Yuk main Basten. Basten. Bastop kok. Basten. Nang kenapa, Bang? Nang kenapa? Bastop, Bok. Karena Mlaku nyotok bagian tukang nyoting ora apa-apa. Siji pesertane iki loro, adekan. telu, papat, lima. Kayak dewek nyoting ya. Si nyoting mas ora perlu raine ya ora keton ya. Mas Idi dadi lho ya, Blas. Dodi. Diberi sithik, Blas. Ya wis. Oh, ya. Kirim nang ring kaya Jawa ya. YouTube. Ini ora patut ki yakin. Hah? Kupat runtut. Blas, pengene, Blas. Ya. Wih, wis. Bah, yakin. Lek action sampe Anter banget iki saljune, Mas. Nah, Blas. Ora patut. Pak bengi iki nganu. Iya, piye? Aduh, Korea iki bawa mobil apa to? Bu, akeh nek ngarep lapangan. Cakok. Cowok-cowoke Mosok. langsung di Nang ndi? Bro, nek salju. Ngapusi wae. Kelas nih. Jadi uruk bengok. Kowe ngarep. Yo kowe ngarep lah, sing kana kowe marburi mengene. Ya masa nyong bisa. Inilah manusia penguin. Adem banget Korea aja, salju temenan ya. Matahari ini ngapu sih ya? Sang Lombok iki salju iki jenenge salju banter iki ya. Loh, nyong malah ora keton. Miring-miring ya lah. Bisa kandel maning kok ya. Alah, bis betul suruh gue didang, gue cepetan. Yuk, Didang. Ya mana ke? Pak tadi ya, Blas?